weruh pangerane bakal sugih, bakal mulya. Pangeran iku pengira-ngira, ira-irane dhewe iki apa sih urip nang donya iki? Ya sing apik, ya mulya. Aja rebutan bener, rebutan salah sepurane aku sing salah. Sepurane aku sing salah, dulur. Ayo lur tumindak sing apik. Aja rebutan bener, lur. Rebutan salah. Panika beng aku ni kesalahan. Nek bener sepira kudu yo sepura aku sing salah. Jadi cek aman. Nah, ana masalah gede di cilik nah. Pan cilik diselesek, nah didamek no. Aja kasih digedeng cilik digedek-gedek no. Nah, dikaru. Ayo lur tumindak sing apik lur.